aja mempeng iki didelok presane. Lho, Pak Camat, Mbah Lurah. Isi-isi nih. Masamu iki. Iki. Yo, monggo ganongan Agus Kopro setengah jam, Mas. Yo monggo setengah jam Gus Agus. Dalam batas. Lele. Apa ki? Mbak Camat niki setuju 1 jam nggih. Iya Mbak Camat jare muni kok khusus Mas Agus kentus 1 jam setengah. Muni ngono kok, Piye? Oh, dene gawe anu apa jenenge sing atik emang. Buh kuwi. Pak Camir ruwet kok. Mangke mboten cara patriwan Mbak mangke sawarane kiris mawon. Dana liwate. Aja kaya ngono. Iki didelok piyantun sesepuh reok sedaya mawon lho. Mbah Lurahe biyen jare mantan ganongan. Engko Mbah jenengan mengke jungkir wali lho, Mbah. Saestu, Mbah. Jenengan joget jungkir wali napa pripun mengke? Oh, nggih. Oh, dok yo. Ora kita kok joget Mbah Lurah. Tak cepane jate saka Bro. Aja ramen sanding cagak kaya enek. Sopo? Sunan Tunggu Cagak. Wah, kae mbaleke. Sunan Suramadu sih. Kae tuwek-tuwekane ganongan. War nyapo? Ya Le. Oh, ganti ganongan. Masake ganongan. Ganongan semen tambah bayar belum? Mau. Yo. Niki ngeten, Mbah. Monggo Mbah Lurah Pak Kunden. Kok monggo iki nyapo? Tak tuwonya weh. Mbak Lurah lho. Monggo Lurah. Pak Kunden. Mbak Lurah Pak Kunden biyen penari bujaga Ganong. Cangkemmu nek mung guyu kebanteran. Mbah Lurah. Iya. Mbah Lurah Didi. Biyen Mbah Lurah ganongan jungkir wali biyen. Saiki Mbah Lurah ganongane ning kasur. Jungkir wali lagi empuk. Nah, nggih. Sampun niku enten haji. Haji sapa? Haji kan. Tatonya bos. Senior kita dari Surabaya. Asli Pak Kunden. Pak Kunden kerja di Surabaya. Mbah Leki juga hadir dengan membawa turis. Kayak ada sing kaya ngelelep kok. Sapa? Nemburi Wandi. Oh, Wondo Wandi nggih. Wondo Wandi. Kaya wong ngelelep ngene ya. Ayo ya. wong tuwa kene. Ya nanti yo, Ayo, selai. bersih. Lawasan lho iki. Lawasan iki. Lawasan. Iki bang konsepnya piye? LAS sawar. Oh, lawasan. Konsepnya piye? Karangan pakem-pakeman iki bakal tempura ning kene nyapa? Ndok. Yo, Pak Rudi lewe. tong. Tong.
munggo Gus. Sing kok brodot ta. Kok terus-terus kowe brodot. Gus, Gus kowe iki ora mesakne. Patut pondok gemak. Ora iso. Yo, Ban.
calon Macare metu macare. Ora apa. Oh ya. Rapsi macane lagi. Iya. Ora dromok tenan. Oh ya, oh ya, oh